Kaya kenen kondisi ruas dalan ning Desa Babakan, Kecamatan Ciwaringin, Kabupaten Cirebon. Dalan sing berbatasan bari Desa Gintung Ranjengkian longsor kenang abrasi Kali Ciwaringin. Kanggo ngecegah dalan makin kegerus longsor, warga setempat bergotong royong masang pirang-pirang patok pring. Kuwu Desa Babakan Syatoring ungkapaken salah siji bagian umah warga lan tempat wudhu musola sedurunge pernah kekikis kenang abrasi Kali Ciwaringin. Deweke ngarepna supaya BBWS jaga ngecek lan ngelakuakan pemancangan kali sing ana ning blok tengah kian. Syatori nambahaken ning waktu parek pemerintah desa bakal ngelakuakan pengurukan dalan sing kenang longsor. Ana gedik jumlah sirtu sing bakal diangkut kanggo pengerukan yaiku akehe 5 truk. Ning sisi sejen, deweke bersyukur pas kejadian beli anak korban jiwa. Deweke ngimbau mang warga sekitar kanggo luwih ati-ati bakal ngelintas dalan Babakan kian. Pasale ambadalan sing kena longsor makin cilik lan lunyu pas udan. Andri Kanda, RCTV, Cirebon.